ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wasallam ila hadratin Imam Abi Zakaria Yahya bin Syarif bin Asnawi ila ruhi aqadir al-Syekh wa al-Hadrami jinni wa min ahli wa min ahli syaulillahi lahumul Fatihah. Lima. Bismillahirrahmanirrahim. As-sadisu. Utawi kang nomor 6 iku an umil mukminina saking ibu wong mukmin. Umil hakam ya umil hakam. Zainab binti Jahsin ya Zainab binti Jahsin. Zainab ini termasuk julukannya napa Umil Hakam. Anak Nabi setuhune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku daholan mlebu sapa Nabi. Alaiha ing atase Zainab, daholan maksudnya masuk ke rumah. Berarti sapa pas gilirane Zainab. Ada orang lebu alias Zainab yang maksudnya ya pinara pas ini dalamnya Zainab. Wasian kali kaget melebu dan dalamnya Zainab. Nabi kaget ya kulo kali dawuh sapa Nabi. La ilaha illallah wa ilun lil arabi ing la ilaha illallah. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illallah kejaba Allah. Wailun utawi ciloko utawa rusak iku lil arabi kedue wong Arab min syarrin krana ala kotik taroba teman-teman parek apa syar Sutiha dan bedah atau dan buka al-yawma ing dalem iki dina min radmi Ya'juj saking buntunane Ya'juj buntunane sumbatan min radmi Ya'juj saking buntunane utawa sumbatane Ya'juj wa Ma'juj lan Ma'juj apa mislah harihi sepadane bolongane driji cilaka kanggo wong Arab sing dina kuwi mau napa gambar sumbatan Ya'juj Ma'juj dibuka maksudnya Ya'juj Ma'juj bakale metu. Nabi dengan mengumpamakan mislah hali wa halaqan ngolongake sapa Nabi di usbu'aihi kelawan drijine Nabi al-ibhami ya jempol walati lan driji tali kang nyandingi apa alati ha ing ibham. Nabi mengolongkan niki lho jempol sing nyandingi jempol berarti napa niki nggih dikolongke ngeten. Maksudnya ibaratnya Ya'juj Ma'juj kan saiki dicancang. Nah bolongane iki ucul. Nah berarti kok nek Ya'juj Ma'juj metu kan termasuke napa? Tondo kiamat. Wis kiamat wis cedhak kok ijik nglakoni maksiat, ijik nglakoni barang sing ala. Ngeten Ya'juj Ma'juj sementara iki di napa mau dicancang. Tapi wong wis cedhak Ya'juj Ma'juj bakale di kolongane diuculi atau ibaratnya saluran sing mau dibuka saiki dibuka ngoten. Fakultu
Nuli ngucap sapa ingsun, ya Rasulullah Rasulullah, anahliku ana ta rusak ingsun. Lah niku lak sing maksiat Nabi. Lah sing kula-kula niki wa fina lan hale ing dalem kula as-sholihuna utawi pira-pira wong sing saleh. Lah sing elek-elek niku lha padahal kula sahabat-sahabat jenengan iki mboten wong elek Nabi. Kula wong apik Nabi, ahli ibadah, ahli salat. Maksudnya ketika ada bahaya, itu ora peduli. Musibah itu ketika datang tidak peduli. Yang wong apik, wong elek mesti ketut kabeh. Maksudnya ngoten, kaya sing terakhir napa iki cerita iki Sumatera banjir bandang kados ngoten. Aceh itu kan terkenal serambi Mekah. Hampir seluruh penduduknya ning gone kono iki muslim sedoyo. Nanti asal Aceh dijuluki serambi Mekah. Insya Allah ya wongnya muslim kabeh, tapi ning kono wong muslimah ya tetep ana wong sing napa maksiat. Lah ketika Aceh sekarang terkena bencana, wong apik ya ketut, wong elek ya katut. Dadi aja nganti jenengan kuwi nak njaluk donga kuwi donga sing elek. Mergo donga elek nak lambemu pas nandi pas dikabulke Gusti Allah, umpama jenengan jaluk ya Allah, mugi-mugi wong sing kebak dosa, kebak maksiat, muga-muga kena petir, kena berdosa gunung. Kira-kira nak gunung berdos sing kena afate wong elek kok wong apik melu katut kabeh. Nah niki makna Nabi ditakoni ngoten lha nek sing wong elek kena musibah memper Nabi. Lah sing wong apik, sing wong ahli ibadah terus pripun? Kala jawab sapa Nabi. Nah ayo melu katut. Ida katuro ing dalem nalikane akeh apa al-khobasu penggawe maksiat. Makna niku dijogo lingkungan sing apik utawa jenengan aja donga sing elek. Mergo jenengan nak donga elek kuwi mau nak dongamu kok mandi. Wah, nak sing musibah iki ora peduli wong apik, ora peduli wong elek, kabeh kesaku kabeh. Mutafaqun den sepakati apa alaihi hadis. Asabiun utawi kang nomor 7 iku an Abi Sa'id saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi, iya kumpetiyo sira. Dia maksudnya hindari, tinggalkan kalau bisa. Wal julusa ing lungguh fitu rupati ing dalam piro-piro dalan, utawi tengah dalan maksudnya. Hindari dengan duwe nak jago, nak duwe gawe kuwi mengganggu jalan. Maksudnya jalan itu kan fasilitas umum. Ojo nanti dengan nak duwe acara kuwi nutup dalan. Nah, maksudnya apa? Nah, nutup dalan itu kan berarti jangan menghilangkan hak orang yang lewat. Lagi umi nak mujadah jalannya ditutup. Nah, jalan ditutup tapi harus dikasih informasi. Ya toh, jalan ditutup berarti jalannya langsung dialihkan ke jalan mana. Karena memang untuk kepentingan tur itu orang nopo sedino sewengi. Makanya ketika nyuwun sewu, ya kadang niku misalkan ono tumpukan material, lama termasuk ini ada yang protes. Lah itu ora jagung nih, sing jagung ora menungso, tapi sing jagung nopo watu, sing jagung pasir. Lah itu nek ora lek digarap-garap ndadekke macet nopo mboten? Macet. Mulane nanti ngiyumi kandake to sampai ono sing protes. Sampai ada yang protes pagi baru dilaksanakan. Lah ngoten niku mergane jalan itu kepentingan umum. Jangan ono wong mantu kadang nggih mantu untuk jalan. Makanya kan harus
seizin Pak RT, minimal RT ini ngerti. Dan harus dikasih rambu-rambu. Misalkan nak pergi ditutup ya dari sana sudah ada rambu-rambu kudu dilewati nanti. Priko kudu diparingi rambu-rambu kudu dilewati pun pundi. Maksudnya ngoten. Ojo nggih jagung pokoknya ora ana acara sing manfaat. Nak jagung iki kira-kira ana manfaate napa mboten to? Ana dumen dalane apik dadi sesuk ki apik gilar-gilar syukuran terus gelar kloso tengah dalan ngopi tengah dalan dan wong lewat napa mboten? Ya iya maksudnya ngoten. Kalau padha takon sapa ashab ya Rasulullah malahan orang itu kedua kita memajalisina saking majelis-majelis kita. Lah Nabi wonone nggon kuwi ya Nabi. Ora ana panggonan liya sak liyane tengah dalan. Ora memper ora ana nggon liya sing kanggo jago. Budun utawi alternatif utawa jalan keluar. Maksudnya sak liyane dalan iku ora ana sing iso kanggo acara. Ya misalkan kaya mujahadah, kaya mantu, kanggone wong sing ora duwe latar, ya toh? Sing omah ning perumahan kan omahe sempit. Latare sempit, ora duwe panggonan gawe mantu, mulakno nganti deklete dipasang ning dalan. Maksudnya bujul iki ngono. Nadahadasu jagongan kita, ngomong-ngomong kaya jagongan. Fiha ing dalem majalisina. Pakola nuli jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza apaitu nuli ing dalem nalikane nyegah sapa sira. Ilal majlisa kejaba ing majlis. Fahatu mongko kuwehna sapa sira atorika ing dalan hakohu ing hae torek maksudnya jenengan nak jagung ning tengah jalan ojo terus ngrusoi wong sing punya napa lewat ning dalan. Ngomong dhewe jagung ning pinggir dalan tapi ojo ganggu orang yang lewat. Wa malah iku apa? Hakut toriki utawi hae dalan. Ya Rasulullah ya Rasulullah. Iki sing kudu cah nom-nom eling-eling. Olah jawab sapa Nabi. Hak orang yang punya jalan, wong lewat itu punya hak yang harus kamu hormati. Siji Ghadul basori hiyo ngeremake meripat. Nah wong lewat, terutama kangkang masuk itu jenengan nak jagung ning tangga kuwi nek wong lewat ono cewek mbok ngeti wae. Apa malah swit. Nah, wong apa? Iki ono wong lewat iki jenengan kudu ghadul basor mripate dijogo. Padahal memang tujuannya jagung kuwi untuk napa? Ndelok wong lewat. Nah, kalau bahasanya wong riyen ngitung motor lewat. Jadi orang ngitung motor, ngitung sing numpak motor. Ana wong ayu mek dipeneleng suwi. Nah, sing numpak motor salah tingkah iso kliru arep ngerem kliru ngegas. Ono ojo nggih kangkang jono jagung ning kono. Data anak SDM rendah kok. SDM rendah kaya orang ngerti ilmune. Lha kok jenengan jagung ya jagung, tapi ora usah alok-alok, nek iso mripatmu lah ora usah ndeloki wong sing lewat wong tuwa, bocah nom ayu, kok pakaian ketat apa ora wis ora usah. Apa meneh kok malah kok tambah suwi-suwi barang. Wa kaful adalah nyegah piloro. Ojo malah sampe jagung ning dalan malah ning tengah dalan kok kei watu, kok kei paku. Kok kei kayu sing dadekke napa ciloko. Ojo karang kadang kan ono ngoten niku malah sengaja nyebar paku, malah ono watu-watu bareng di paringe tengah dalan, kayu paringe tengah dalan. Wong nak duwe iman mawon napa
barang-barang sing iso nglarake, sing iso marai cilaka konju kuwi. Ana wong lewat kudu dijogo, aja malah nggo tuloro. Wa raddu salami lan jawab salam. Umpama jenengan jago kok wong sing lewat nyeki salam, assalamualaikum Kang Ridwan, ya dijawab waalaikum salam. Wal amru lan perintah bil ma'rufi kelawan makruf, wal nahyu lan nyegah anil mungkari saking mungkar. Maksudnya apa mau ana wong lewat kok motor kok trek-trekan banter kandhani ya. Kandhani mas numpak ojo banter-banter, ojo belajar. Itu termasuk bagian apa? Amar makruh. Wah jadi orang gugu kewok wae. Kalau biasanya nak polisi ya boleh. Bane diuncali apa tongkat. Nah, itu kan termasuk salah ya kandhani konalon wis ana rambu-rambune ora tidak teke. Nah, jadi ora perlu nganggo cangkem, nganggo rambu-rambu lalu lintas. Mutafaqun dan sepakati apa alaihi yang atas hadis. Wasaminu utawi kaping 6 dipake nang lampun. Wasaminu utawi kaping 6 iku Ibni Abbas saking Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ro'a mirsani sapa nabi khotaman ing ali-ali min dahabin saking emas fiyati rojulin ing dalem tangane wong lanang. Nabi weruh ana wong lanang nganggo emas, ali-ali emas. Entuk napa mboten kira-kira? Ya nek SDM tinggi sak pondok ya ngerti. Ya, sang lanang ki ora entuk nganggo emas. Oh, sang lanang kok nganggo emas-emasan, nggo kalung, nggo gendang, nggo apa iki? Ali-ali ketok nang SDM rendah, rendah ngerti ilmune tapi ora dipraktekke. Niki Nabi ngerti, ana wong lanang nganggo napa niki? Ali-ali emas. Nah wong kedok ya ora napa-napa, memang perempuan itu tempatnya memakai perhiasan. Jadi nak nganggo perhiasan iki ketok percaya diri. Kalau sampai nonton ya. Nak gelangnya cilik rada diumpetke, tapi nak gelangnya gede, nah maju ya. Nak gelangnya cilik ali-ali ciliknya, tapi nak gede, nah ini nambah percaya diri. Tak kok mbak-mbak tak kok ibumu, nah ya, yang pengen ini nanti gelang tinggal kafe, ya koyok toko mas melaku. Bismillahirrahmanirrahim. Panazaan mulai nyopot sopo nabi bukan khotam. Nah, orang kakek ngomong nabi terus apa? Tangannya wong lanang kuwi mau ditarik nabi, aline dicopot. Natoroha mulai buang sopo nabi bukan khotam. Orang kakek ngomong orang nang copot ora. Tangannya ditarik karo nabi. Napa ini ali-aline dibujuk terus dibuang. Waqala lan dawuh sapa nabi. Waqala lan dawuh sapa nabi yakni sunajo. Sapa ahadukum salah sijimu kabeh ilang jamrote maring mawa min naring sangking neraka. Maksudnya lanang kok nganggo mas-masak kuwi berarti sengaja awakmu kuwi padha karo nggawa mawa neraka. Berarti emas iku kanggone wong lanang ibarat tema mawa. Lah wong mawa kok malah dienggo. Dadi nek ana wong lanang nganggo emas ketoke emas, tapi pada hakikatnya dia memakai mawa api neraka. Maksudnya wong lanang haram nganggo emas. Ora ketok gantenge, ora ketok sugih. Liyane wae ben ketok gagah aja wujud emas, ya. Kene sing nganggo emas. Nah betul.
Betul ya. Cuma tomi nganggo mas, kamu telat-telat kok nganggo mas. Cuma sesuk dengan iso tuku sing nganggo mas dan bojone ken anak oke. Jangan ojo tiru-tiru nganggo mas. Bismillahirrahmanirrahim. Fayas'alu nuli dadekake sapa ahad ha ing jamrah fiyati ing dalem tangane ahad. Iki padha karo gowo napa kuwi mawane dienggo ning driji. Pakilan nuju ucapake liro juli mare wong lanang badama ing dalem sakwose badama dahaba ing dalem sakwose olehe lunga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ini digugat nih mau berarti ngendikane Nabi kesah, Nabi lunga. Nabi lunga ki malah ono salah siji koncone sing ngomong, "Khut jubu sira." Kho tamaka ing ali-ali sira. Intafi monggo ngalapo sira, ngalapo manfaat sira. Intafi monggo ngalapo manfaat sira bihi kelawan khotam. Ana sahabat dia sing ngomong, "Iki Nabi wis lunga, jipuk ra wis." Ora tigo yo minimal iso didol utawa keke bojomu. Biasa to ngoten niku. Dadi kandhani sing ngandani lunga yo kalau ana sing ngojoki. Tapi zaman Nabi ki ngoten, awake digugat karo Nabi kisah ana kene sing jipuk ra wis masuk. Ya, ora mbok engko, tapi kan iso mbok jupuk nganggo bojomu utawa bodol. Tapi wong lanang ki mau kok ngucap sapa raja sing gawa ali-ali iki mau. Ora bakal. Terus buat Nabi ya wis berarti aku dislametke karo Kanjeng Nabi. Ketanto dijingkuk ya ora apa-apa, wong nganggo bojone oleh didol ya ora apa-apa. Tapi wong iki jawabe napa wong lanang sing aliyane dibuat Nabi la ora wallahi demi Allah la aku ora jupuk sapa ingsun guru ing khotam abadan ing dalem selawase. Weh kuwi ibarate mawa aku wis dislametke karo Kanjeng Nabi mosok arep tak jupuk. Ya blas ora dijupuk. Waktu torohalan teman-teman buang guru ing khotam. Waktu torohalan teman-teman buang guru ing khotam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saiki kira-kira dijikuk ora? Jikuk mana? Tapi kalau anak ini boten, dia melihatnya telah diselamatkan oleh Nabi. Luwih napa? Luwih nyekeli. Apa wis dikanggoke, wis ora dikanggoke Nabi ya wis ora dijikuk. Rawang riwayatake. Bu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Atasi'u utawi kang nomor 9 iku an Abi Sa'idin Al-Hasan Al-Basri. Iya Hasan Al-Basri. Anna Aidza bin Amr satamane Aid bin Amr radhiyallahu anhu iku dakhala klebu sapa Aid ala Ubaidillah bin Ziyad ing atase Ubaidillah bin Ziyad. Pakola nuli ngucap sapa Aid, "Ai bunayyahe anak cilik ingsun." Ai padha karo ya bunayya maksudnya ngoten. Ini sedune ingsun iku sami krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kulo hale dawuh sapa Rasul. Inna syarra ri'ai satemene luwih elek-eleke pemimpin. Iku al-hutamatu pemimpin kang kejem. Iku al-hutamatu pemimpin kang kejem. Saelek-elek pemimpin itu pemimpin yang kejam. Fa iyyaka mongko wedya sira. Antaguna ing yen to ana sira. Antaguna ing yen to ana sapa sira iku minhu setengah saking hutomah.
rojo dengan sosok dadi pemimpin minimal yo lurah, go RT, go RW, ojo kerja yang bijaksana itu bukan karena cerdas tapi karena apa? Kerelaan hati untuk memimpin. Antakuna gitu ya Allah kailangan. Iku minhum setengah saking hutomah. Pakola nuli ngucap sapa Ubaidillah lahu maring akhir ajlis minggu siro fa inna ma anta nulis sak temene utawi siro iku min nukholati ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam setengah saking asor-asore sahabat Nabi. Pakola nuli ngucap sapa akhir. Nah ini diloke sampai ini asor-asore sahabat Nabi. Wahal kana lan ono to ono lahum iku kedue ashabu Muhammad apa mukholatun asor mosok sahabat Nabi kok asor sahabat Nabi itu yang mulya kabeh. Inna makanat angin pestine ono opo an mukholatu asor iku badahum sakwase ashabu Muhammad babi wairihi lan ora sakliyane ashabu Muhammad. Rawan riwayatake bu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim sing asor kuwi yo wong sing sakwase sahabat. Makane napa sahabat kuwi urip bareng mirsani langsung Kanjeng Nabi. Al-Ashiru utawi kang nomor 10 iku an Hudzaifah saking Hudzaifah radhiyallahu anhu. Anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi walladzi demi zat nafsi kang utawi jiwa ingsun iku biyadihi ing dalem kekuasaane Allah. Lata muruna yakti perintah temen sapa sira. Lata muruna yakti perintah temen sira bil ma'rufi kelawan perkara apik. Walatan hauna lan yakti nyegah temen sapa sira. Anil mungkari saking perkara mungkar. Aula yushikana lan yati parek temen sapa Allah Gusti Allah ayat asa ing yen ngutus sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh ikoban ing siksa minhu saking Allah. Sumatal una nuli donga sapa sira ing Allah. Kala yustajabu nuli ora den sembadani apa lakum kedue sira kabeh. Wong sami rasa ngenteni Gusti Allah menimpakan siksa. Ya sing penting taat. Aja nganti Gusti Allah menimpakan siksa. Gusti Allah harus nimbake musibah. Delok acah niku ta masyaallah. Delok nak gempa, delok tanah longsor itu bagian sebenarnya nopo peringatan siksa sangka Gusti Allah. Karena ojo nganti Gusti Allah kok menimpakan siksa utawi ojo ngenteni dongane kula yang sami ora dimabulke Gusti Allah. Hadisun ayada utawi iki iku hadisun hadis hasanun kang hasan. Al-Hadiyah Asyara utawi kang nomor 11 iku an Abi Sa'id Al-Khudri saking Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala dawuh sapa Nabi Abdul Jihadi utawi luwih utamane perang. Perang sing paling utama kuwi iku kalimat adil, kalimat kang bener, kang adil. Inda sultane ing dalem wong duwe utawa ing dalem sandinge raja jairen kang latih. Jihad termasuk jihad sing apik kuwi wani ngomong jujur, ngomong apik,
ning ngarepe pemimpin sing lacur. Maksudnya berani mengkritik. Nah, memang kritik kuwi pemimpin kuwi elek ya katakan jelek. Perlu dikritik ya dikritik. Tapi orang beruang wani. Kadang nak dikritik malah pun apa mengancamnya nyawa. Kadang wong nyawang pemimpin sing ora bener kuwi orangnya menang karo menang. Mergo kakean ngomong biasane dadi masalah. Tapi kok jenengan berani mengucapkan keadilan di depan pemimpin yang lacur, nah itu sudah bagian dari jihad. Rawang riwayat tadi. Bu ing hadis sapa Abu Dawud Tirmidzi lan Tirmidzi wa qala ngucap sapa Tirmidzi hadisun ayada iku hadisun hadis hasanun kang hasan wasani asyara utawi kang nomor 12 iku an Abi Abdillah saking Abi Abdillah Tariq bin Syihab ya Tariq bin Syihab Al-Bajali Al-Ahmasi radhiyallahu anhu apa anna rasulan setuhune wong lanang iku sa'ala takon sapa rajul an-nabiyya ing nabi sallallahu alaihi wasallam takon wa doa lan teman-teman nyelehake sapa rajul wong lanang takok rijlahu ing sikile rajul fil ghurzi ing dalem lapake unta, tempat berpijak unta. Nah wong takok iki tapi carane rada kurang sopan. Sikile iki carane mertingkring. Lapak iki apa? Karena apa sing gawe nyancang iki apa jenenge? Ya, mertingkring ning gone tempat kanggo nyancang unta. Ayo jihad utawi endine jihad. Abone ngoten. Iku abdul luwe utama. Wong takok ambek wong iki takoke jihad sing paling apik iki apa? Kala jawab sapa nabi. Kalimat hakim ya iku kalimat kang bener. Ingga sultanen ing dalem sandinge raja. Jairin kang lacut, kang keleweng sami. Rawang riwayatane ing hadis sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i bi isnadin kelawan isnad sahih kang sahih. Al-ghurzu utawi lafaz al-ghurzu bi ghainin kelawan ghain mujamatin kan dititik siji. Maksud maksudnya naik dalam titike mampuhatin kan diwaca fathah tumaroin nuliro bagi terus roh sainatin kan mati ghor berarti sumazayin nuliza ghorzu wawa utawi ghorzu iku rika bukauril jamali tunggangannya lapake unta. Tunggangan lapak unta iki berarti boten gawe nyancar. Napa niku? Niku lho. Nggon apa sing gawe numpak iki apa sebenarnya? Pelana. Nah, pelana. Ya ono berarti wong takok iki saiki iki metakok tapi jek mentingkring ning dhuwur motor. Takok tapi jek utok ning jero mobil. Kuwi masih sing kurang sopan. Ya nak takok buat takok alamat, bahwa jeneng wong, nak dengan bu motor, kontake mesin motor pateni, distandarke dengan apa medun, takok, pak, bu, nyuwun perso, daleme mbak niki pundi. Ojo takok ucik utuh metingkring ning dhuwur motor. Mobile yo monten. Ya jenengan gawa penumpang. Ya sing medhun penumpangmu utawa nang jenengan sopir. Apa meneh kok nyoba pribadi, aja bosmu sing medhun. Jenengan sopir takok alamat, golek alamat yang jenengan medhun piye. Aja takok kok ijek numpak ning dhuwur sepiran ampun. Niku termasuk boten sopan. Bismillahirrahmanirrahim. Ana takok iki mau jek meting-ting ning dhuwur apa mau jenengan pelana. Idza kana ing dalem nalikane ana apa rika iku menjildik saking kulit au khosyabin utawa kayu pelayane kuwi saka kulit utawa kayu wakila lan den ucapake
layak tasu ora tertentu apa gorzu bijildin kelawan kulit wa khosyabin lan kayu. Ya maksudnya pelanane nggo saka kain, nggo saka kulit, nggo saka kayu. Wa Allahu a'lam bishawab.